Halo, Halo, assalamualaikum. salam. Terima. Iki Ya, arep iku sehat siapa? kudu kuantah. Bagus. Baiklah. Heeh. Heeh. Waduh binyo anget gosong-gosonge man mari. Eh, Mam. Mam. Dari pokok ketur. Apa? Pokok beras ketur. Oh, bapak ibas kencur. Heeh, Oh, kok tanggawe dhewe. ini. Anu, kenapa lu? Apa? Lu itu wae. Adem. Ini gosong-gosong yo terlalu banget ngeri Mbak Mi. Aku mau aku yo. Aku ndelokne melas. Pikiran terus. Gila kok. Heeh. Aku ketok-ketok terus kok. Iya gila nih ah. Iki tak foto, tak dipoto ning HP, tak kirim ke Mbak Yanti. Tak kono duke bocah. Aku ben marise iki gosong-gosonge. Jarem ora penak aku iki aku wingi sore. Tak kirim ke bocah-bocah. Didine ben genake karo Mbak Anis. Yo mending dijoke Mbak Anis bae. Mbak Anis HP ini hilang. Oh, Mbak Anis HP ini hilang, hanya orang di nomor HP ini liane. Tak foto, tak dipoto ning HP, kirim ke Mbak Wulan karo Mbak Yanti. Masalahnya kadang-kadang Mbak Anis nek ono wong ning omah suwi iki curigane elek. ini main lengkap. Aku wingi pe merasa kae nek ke lagian kok ora wiri prak kesel kaya karo nesuke sih ya. Batinanku ya kowe golek gede terus kok ora bersyukur aku yang ngono kuwi batin. Lah piye Mbak wong ono urusan penting kok aku ya kowe iki aku. Tapi ya ora tak gene nesu ngerti watake wong kuwi. Bedae batine iki dinek-nekke terus. Halo. Ya, Masalahnya kan terlalu ya duit banget iki meneh kredit mobil barang. Mobilnya kena 3,5 juta, kontrakane 8 juta pindu. Dulu undane. Ya mumet to kan keadaan mbak-mbake sepi. Oh, awakku medine koyo iki yo ning omah sik wae yo. ya iya lah. Masuk lah. Heeh. Ya, Ane iki kita ngomong dulu. Gosok-gosok apa. Pengertiannya di supangnya ya. ora, wis tak kirim ke Wulan karo Mbak Yanti kok mentutuke. Oh, ya oke. Lungo Ya, nek wis mari jareme karo gatel iki mari yo yo ngetan. Tak kok udah indah gatel wingi sampe lali ra tak gowo. kalau beda alkoholnya. Indah ning apotek. Ya, iya. Jareme medeni kok ning bokong lho prono dugi lho, yo. Wis, wingi mambengi mlebu jam pira aku ya langsung berturu kok. Tangi iki mau kira wis kon jenengan ketok bar subuh. Finale itu kan yo aneh. Iya. Mambengi jam pira saka Gunung Pati? Aku langsung kerja kok. Dan Gunung Pati. Terus aku ngegone naik. Enggak. Apa? Lono penahan 4 tahun. Kali ini. Endi? Kali ini. Hah? Kali ini. Bengi? Iya. Jalannya rame lho daerah Kaliwungu. Tapi balik langsung kerja. Oh, berarti saka Gunung Pati terus ning Kaliwungu. Iya. Oh. Karo bojomu. Iya lah. Heeh. Aku ini. Bengi. Aku ini kita pikir mamanya kok bersih setelahnya itu
Apane? Iki Oh, apa iki lho? ya. Iya. Nget jangan. Ya wis, Iya. tapi kan enteng, kan awake enteng. Enteng. Enak. Ya memang reaksinya ngono, ora apa-apa. Apa ya? Aja diseneni, rusake. Wong wis ditulungi kok diseneni. Yo ora to yo ora nyanyi. Maksudnya sing ngeri sing ngene ngono kok. Iya, aja. Ora nyalahke. Aku malah wae enteng enak. Cuma kan mungkin aku kekeselan jarem. Ya memang reaksinya ngono kuwi. Oh, Aja diseneni, rusake. Aku dhewe lek pas mrene makan yo ngono gosok-gosok. heeh. Oh iki pas meri awake aku ora penak bareng sih. Iya. Yo Memang enak reaksi. yo. Takon meneh. Yang penting awake kan dadi enteng. Yo. Berarti ning kali wong liwati nglenyong yo mak begini sampean. Aku lewat dhuwur kok. Lewat ndi? Lewat dhuwur. Lewat LP kan. Lewat LP. Dhuwur. Oh, anu Dongkani. Dompani. Terus Lewat sawah-sawah. oh, ya Allah. Lewat kono. Terus sampean kok wani wong bengi-bengi. Yo, mau pentingnya. Jadi dengan tak karo punyonyae. Iya. Oh, padahal bengi jam 09.00 sih kuwi wong jenengan ngeboni gunung pati wis bengi ya Allah ya Allah. Nyong yo rawani-wani yo. Ya, jebol apa? Nah, aku ki wong iki saiki ora wani blas kucing-kucingan. Rasa wedi-wedi ngopo? Cari dilapor wae. Bicara. Iya. Sampai. Boleh. Ya. Iya. Sehat-sehat. Amin. Assalamualaikum.